beripun kakang Dirna urung-urung kok gawe masalah. Ah, kula dahono ki pancen sok aneh-aneh kok senengane. Kowe iki tak dawuhi menawa supaya nampa timbalane anak Prabu Dirdara ki nek didawuhi terus sendika ngono wae kok dadak ngrembug glugu barang. Glugu ngembleki cengalmu ki papi ya. Mboten kula namung matur menapa wontenipun Bapa Preban. Prabu Baladewa menika sayekti lan jenenge Baladewa Parat. Kula dahono. Ora sandadak kowe ngucap sing werna-werna. Aku wong gerang, aku ki wong tuwa. Sing jeneng wong tuwa kaya Baladewa iki ora sandadak mbok rasani, mbok balang liring waya aku wis krasa. Nanging ngucapmu ngenco manggleming ngandar-andar kendhukur. Kowe ngandhakake yen to ngesti nang kene ana glugu ketusu banduyung. Ana wong kang dedeple ning negara Ngastina nanging batin ngayomi marang Pura Pandhawa. Aku tak takon karo kowe. Kowe siswaning Begawan Durna kowe mapan ning Ngastina lagi wingi sore lah kowe iso ngucap kaya ngono kuwi kowe pawitanmu apa? Dasarmu apa iblis? Pawitanmu apa? Dasarmu apa? Moga kowe ora ngerti ya. Nata Mandura Prabu Baladewa iki lahir batin nggone ngayomi marang Pura Sata Kurawa. Pendak-pendak aku dikanti rembugan patine para Pandhawa pamrihku aja nganti kelakon mergo Pandhawa kuwi adiku Kurawa kuwi adiku aku ki kadange tuwa pengen adik-adikku do rukun lah kok malah ana wujuding buta ing ngecomlang deleming kaya grojogan ucape nyalahke karo Baladewa yen manjen kowe arep luput tekan marang Baladewa saiki ayo tak tanting regane atiku nek kowe iso ngandhakke to Baladewa ki panjal maning musa yen to batinku ki ngayomi marang para Pandhawa. Dasarmu apa? Lan apa wadanmu apa alasanmu apa kowe matura? Yen kowe ora iso kemecap apa kelakon ana wujuding buta tangguh keset dase nang kene. Ora taun, ha. Semenek iki nek omong ki diati-ati. Ah, kowe omong kaya ngono kuwi ora-orane ngembet karo keselamatane burumu Begawan Durna kok dikira aku ora ngandani karo kowe dikira aku iki ora nuturi karo kowe. Ayo Gage Wangsulan. Gage Wangsulan. Apa kira-kira Baladewa iki nek mamrih marang katentreman, mamrih karo kerukunan, kerukunane Pandhawa lan Kurawa kleru. Ya ngono apa piye? Apa kira-kira Baladewa iki nek kepengin nyawang adik-adikku do rukun aku kleru. Aku kleru ngono apa piye? Thank you.
Astina Maha Prabu Duryudana. Andiko tuhari ningsun Turutin kaparang Mastu Pranama Sidhem. Awikna Mastu Silat Mrewang Jagat Karana Siran Tandha Kawisesaning Bisana. Sono sinawung nang mula pestu masestantun lampahing budha jinantur tutur. Katela tula tulat milap den paradya. Winursita upama praniskara karo Dyadi ing jaman purwa. Pinati dameng laluta mangkete kapasan ing gebita tan mun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggunggung sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa parwakaning gondoli narik runtuting basa dengeng gunung embusu rasa yang narasa ya karaos mulat jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe wis nakup caing jari tolo beci wis gemelar jroning pakliran. Yaiku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwo. Surya Candra Darum yang kartiko, pinurba kudrat ing kawasa, sahari ratri hangi dari bawono. Purwo tekeng dusina gilir kemanti, temanda dipetanganing dino, sasi, warsi windukan sarto abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya japating kerembia. Dadya padhang ing kutu-kutu walangan toga burun wonom yang burun toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawang asnari sanggang rawi ingkang asam merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangraning bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sangge pangarko katon sebelah kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawan tari sanggiwang basonto tandam dua katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuing gunung kena melan gendanu kasir yang praban cono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawlo dasih dini rasangu kaya buko ngarap tegal sawai anglus lor tanol pedotesi nambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samara wangi sang iwang arga saya dangu saya inggil katus nal jagat puskaton meluk ning ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunarik jagat kang samrebut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ing madani kekunging praja ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya minastan negari ing kuru janggala. Nadan punya negari satu setan untuk kali sewutan jangkep ketiga
karana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh babanjaran. Singasapan toya benawi kinampi ombak samudra biruang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting Caprawala, wane-wane cakring wisik. Samene kineping jurang corong kinempung guwa sirung, kinarya susuwing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sajenot jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung ngruyu-ruyu karang kitri. Ruwi-ruwi ring lopro pamrundu bumi subur pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjangan ngarang sang langit. Linggak-linggok lampaing tu yang ngemijil saking sendang-sendang. Wening tertane iline pinoro-poro paling tinampi waduk binendung-bendung. Kinaryo hangeni sawah meyang pategalan ing loro kismo. Wekal pangulaing tetanen bebasan tan ono pemisah cengkang kang solo. Sadaya tinanduran taratu kang ora kapitan yo badari sri aglaring pasabinon. Yayah Rukmisari kang pinanggu pertiwi. Patokane nunggu pawijeng ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadayan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwin sang-sang rembuka, lamun siang aglaring mangunan. Lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhang dewi-dewi. Datan ana carane kandhang agunan sing palang. Labet tepi saking tindak Durjana cuti. Samya sayek saiko kapti agarul guring uso, bongso, tuwi negari Ngastina. Wana gunging-banging gunung hanggung, rinek somrih, lestari runtumurun, terah tumerah. Sadaya dadi reguru ganing lingkungan, langkung-langkung lampu to tinaliti. Jamna samar-samar ing sesanggeman, sepen saking tindak sangsa sinangsaya, tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawijiyojis mapan jati ing jiban ing mili jitema wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mirasake negari Ngastina lek kosmo ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gembah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turta ado kuncarane Turto kasus remonto projo lah sinonto wau ingasto besaran ingadil projo ingastino menangin ucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mesmestani dijeluk sanoto Prabu Duryudono ya Prabu Suyudono ya Sang Joko Pitono ya Joyo Pitono ya Kendari Suto ya Sang Dastrat Mojo ya Sang Kripa Mangsah ya Kurowo Indro ya Sang Guru Pati ya sanoto Prabu Gondoryo. Nyoto lamun ing guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma luhur datan ing kula kulo andhepan kasoring sesami. Yen to ginungya wring jajan luring keprabon. Sadalu mangke tenan pedhot pinenggel kang kawicarita. Risajaka sato keparang lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating ubathara. Yayah Sang Hyang Bathara kuwera dewaning kesugihan ing Jawantah. Bapak Geng-geng masih baning pura wadya bolo Yayah roping samudra ing dedaratan Iwadatan kantun sangganing pura anung-anung ketungguling projo Ngastina Ingeng sampun kemarin nyerpepeh pindo soto metarangan Suku janggut tekan dodo mabukoh susilastowo Menikuto warnani sang nindyo mantri muka palsaning projo Ada dalam yang paloso jenar Rekino patih Haryo Sengguni Yo Haryo Suman Yotri Gantalpati. Nadan sambung kladuk yuswa kembang para jambul wanen. Panardine pirandine pinarsa minangka dadi batal wakiling Sang Nata. Kronyong-kronyong wasis pranata tata rakiting negari Ngastina. Rekena Pati Haryo Sengkuni mekraken nujum paran para praja Ngastina. Adedalem ing saka panca ya ing saka lima. Peparap dah nyewang Druna. Ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawrisidi paningal sabarang pangandikane dadi. Turta kasusring manca praja. Mila dhateng mangkala mun dados guruning Sang Hyang Parasata Kurawa. Pamungkas sing pasiban kadang nata satra ing tirta tinaraden Haryo Kartamarma. Wiwing gendhir mblabar.
sanggan ingkang samyo gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datang posolo lapin kada murusibu ingalun-alun hamlutak gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai muntui mongso labu baik megara pintu jamur barati mongso rendeng tumbai ngarangap ya jati ngarangi mongso ketiga sanjau mining pacak suju jina jalan wajah isi kebedamel parantini manggep tidem permanem tanah sebawani walang alisik nadan gugudungan tanah ngobah samiro roda dalam ampah kabar semong suara ning mandi gending gemblak keromasan tas keparangan rambut karti suang-suang bating sarang gelang bating sarang geling imbal ganjol irman yorogo wayan pengsinggo ngemunyeng pacak suji norasaru marasari seneng jeruning pasiwakan kocap naliko semanten kawis tinggal rawi punoto agung ing manduro Prabu Baladewa sigro minggah datuloyo manjat ponconiti geogapyuk rangkulan ngelaling kengur rayi ngestino sigro lungga jajar nyarengi bendi munyo mangunggung beli sanoto arsa medara pangantikan kumang lu jiling pangantiko sanoto ngestino Prabu Duryudana ingeng dereng kababaring lesan Thank you.
kemenyar. Tenon ning pase bakan bosono maneka warna peteng udyana miyang pancrah sawarna banyo kang su merat kenyaring tejo sesereng tadhe wimbo kekanda mre mi tiuping maruto maruto mando oh
kelaparan mangambar pungas. Leng-leng kati nengkang awan sopo sopo Kresna laku sireng prasurama miangkan wocan niro si paman maniro bijiwin ing kajengan maniro paman bloso jenar kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acara maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir kawantar sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina Paman Loso jenar nggih. Kadibaran anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina, Paman Patih Harya Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula, anak Prabu sesemban kula. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kaptiakar luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kula nonton nggih paman dadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan kaprayogakno anggene lenggah paman ploso jenar kawula nun ninggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu kula tampi dawa sami-sami Paman Loso jenar mugi kasek cak nuanggen jengan tiko lenggah. Bobo Durno, Bobo ing Soko Limo, Salawujan Paduka Bobo Durno, ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawu Paduka Bobo Durno ing Soko Limo, Bobo Penembahan Durno ing Soko Limo, Bobo Begawan Durno. Ah, astaka swala sila bertoba swalu gimbal, sumarante sumarante, hawela. Nggih, Ger. Tansah pinangan ing kawidadan ring sami kula sawanipun ing Bapak ing Soko Lima manggih widodo. Niskala sowan kula. Namung kemarang kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapak kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasek cak nuanggen jengandi kula nggah bapa menembantuna. Kula nan. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Bapak ing Soko Lima, Ger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno Gresi Adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo.
Lho di Yudhiwaji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung drelan sak sampunipun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula. Ndak tampa si diatur sembah ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawono kabagyan ing gesang kula sinuwun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jeneng andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten ing Praja Ngastina ingkang rayipun Duryudana ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhapada paduka Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Mandura. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Yai. Sampun kula tampi asung pambagenipun Yai Prabu ingin tumanduk dateng roko ing Mandura. Soho sowanipun ing roko tansah pinaringaning kawidadan. Lering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Namung parang ing roko ing Mandura ngaturaken pudyastawanipun ing roko kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos ing manah Koko Prabu mboten langkung kasek caknun anggen jenengan dika lenggah Yai. Sampun boten kirang mriki wiswanipun ing roko ing Mandura. Dinten sak mangke menika wonten ing Datula ya Purayogung negari Ngastina. Saestu adamel gugup raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina inggih pun Duryudana Koko Prabu. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Upami alit putusan gandhek sak kembaran ageng utusan Ayoko. Kula nedhi angrakit tata upacara ning kaprajan. Tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Baladewa. Yayi, kula wonten timbalan ing adawu. Radi ganjil sabdanipun Yayi Prabu ing Ngastina. Sasamunipun ing roko ing Mandura tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu. Paring dawuh bilih sowanipun ing roko ing Mandura sengkan-sengkan ingkang datan pepoyan. Nyuwun pangapunten. Dinten sak mangke menika dinten ing sampun katetepaken lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Sasampunipun ing roko nyurasa tulis ing mapan wonten sak lebeting nawala bilih kelenggan sak mangke ingkang roko tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Mboten ateges kula menika nyupekaken dhateng paduka Yai Prabu menika babar pisan mboten. Namung miturut nawala ingkang sampun kula tampi dinten sak mangke menika dinten ingkang roko tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Malah mboten nama ingkang roko sowan ingkang datanpa pepuyan. Estunipun malah kula badhe cumadung dawuh wonten wigatos menapa dene paduka Yai Prabu nimbali dhateng sowanipun ing roko ing Mandura. Kaselak lan kumacelu nata ing raos daya-daya kula mangertosi wigatos ing pasewakan tuwin pirembagan padaning Datulaya. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prating ing kajangka Yai. Gandeng samangke sampun keparang ing ngeroko sowan wonten negari Ngastina tumunten kula nadya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu badhe wonten dawuh menapa menapa dene badhe wonten kewajiban menapa ing badhe kaparingaken dhateng roko ing Mandura kula nadya nganglungaken jangga nelingaken karna midhangetaken sabda tama paduka Yai Prabu ing Ngastina Yai Prabu Duryudana hanjrah ingkang Pusitorum Kasiring Samirana mrih sekar gadung oh ngas gandeng
Maweraras renaning driya kalapatanipun inggih rayi tadah wadono Gusti Prabu ngantos kula kalibyan dhateng menapa ing sampun kula lampahi ngrawuhaken paduka Kanjeng Gusti Prabu ing Mandura ladalah yayi gandeng sampun kemutan dumunten paduka Yayi Prabu sampun nemut bilih kalenggan sak mangke menika suwanipun ing raka ing Mandura tinimbaran paduka Yayi Prabu malah sak mangke daya-daya kula ngawuningani menapa sababipun dene paduka Yayi Amiji dhateng wiswanipun raka ing Mandura. Gusti Prabu wonten dawuh. Wale-wale menapa? Rawuh jengandika Kanjeng Gusti Prabu menika namung badhi kula ajak tuwin kula kanthi ngrembak perkawis kawontenan ingkang ngrayi pun Duryudana. Kula menika dados Nalindra Jayeng Bawana, kula menika dados Nalindra sasat jagat menika tanpa timbang. Sinten ingkang ngambari dhateng pangwaosipun Duryudana? Kula kinten boten wonten. Negari jembar jajane. Kula menika ratu ingkang saged sinebat Sugihbondo lan Sugihbandhu. Sugihbondo tekesé kula menika ngukup Brana Wijis. Sugihbandhu kula menika Nalindra ingkang abebala raja. Mila boten napa aneh. Menawi jagat menika ngantos kebrebeken kalian ngumandhangipun ingkang rayi Ngestina pun Duryudana. Namung ewa semanten kamukten derajat pangkat lan kadonyan ingkang sinanding dening pun Duryudana. Menika mboten andadosaken tentrem lair lan batos kula. Kenging menapa kula saged matur mekaten nadyan lair kula menika ayem. Nadyan lair kumel kula menika dados Nalindra. Tuwin kula menika nggadahi kesugihan ingkang seprapat jagat imbanipun. Nanging jebul pinanggihipun kabagyaning lair menika mboten tentu ngraosaken kabagyaning batin. Lair kula tentrem, lair kula kebak ing kabagyan, nanging batin kula durga ngongsongso. Ati kula tansah nggadahi raos was kuwatir lan sumelang. Yun mabutan. Menawi wonten miyos sing pangandika paduka ing mekaten menika kala wau menawi dipun keparangaken menapa to sababipun jernyatanipun samukawis ingkang mboten kekirangan sumanding paduka Yayi Prabu Ngestina ewa semanten wonten sabdanipun Yayi Prabu bilih paring dawuh mboten nate ngraosaken kabagyaning batos penggali panjenengan Yayi Prabu tansah gadhahi raos kuwatir durga ngongsongso menika ingkang dados sabab menapa menawi keparang ingkang raka nedya cumadhong dawuh Gusti Prabu sak jagat rat pramudita menika mboten wonten ingkang damel kuwatir raosing manah kula kejawi namung kadang-kadang kula piyambak mboten sanes kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang dadosaken manah kula mboten tentrem Pandhawa ingkang dadosaken manah kula mboten ayem tuwin mboten jenjem. Mila sedaya sampun mestani yen to Pandhawa menika sederek kula nanging tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan mboten lega menawa raos sing manah kula menawi dereng nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi batang. Mila madaning pasewakan menika Kanjeng Gusti Prabu kula kanthi rawuh wonten negari Ngestina namung badhe kula suwunika pertikel kados pundi supados manah kula menika ayem. Kanthi sarana kula nyemurupi pejahing para Pandhawa menika dadosaken manah kula ayem jagat Dewa Badra jagat Pangestu Ngara.
Wela dalan, nuwun sewu Yai. Nuwun sewu ing ngageng pangapunten Paduka Yai Prabu tumapit ngoroko ing Mandura. Menawi Yai Prabu paring dawuh nimbali sowanipun ing ngoroko ing Mandura. Kadawan sowan wonten negari Ngastina menika namung badhe kakanthi supados sak mangke Yai Prabu ngrembak perkawis para Pandhawa. Agengipun ngrembak pejahing para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Menawi babakan panjenengan Yai Prabu ngrembak perkawis pejahipun para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe melu-melu perkawis menika. Sababipun menapa, Yai? Kula menika tiyang sepuh. Yai Prabu sak kadang-kadian kula menika kadang kula, Pandhawa menika kadang kula. Kula menika angajab rinten pantraning dalu kula menika nyumurupana. Rayi-rayi kula menika sami atut runtut rukun. Tentrem gesang bebrayan wonten ing jagat. Kula menika tansah drewili donganipun ing roko ing Mandura kunjuk ngersanipun Gusti. Mugia paring palimarma dhateng sangganing para Kurawa menapa dene para Pandhawa saged gesang rukun. Menika lair batos kula lampahi saben dinten. Mila menawi Prabu sak mangke ngajab sowanipun ing roko ing Mandura supados kakanthi ngrembak perkawis pejahipun para Pandhawa nyuwun pangapunten. Kula mboten saged atur waluyan menapa-menapa. Lan kula mboten saged matur menapa-menapa wontenipun namung dederek kersa paduka. Namung nyuwun pangapunten. Jejeripun Baladewa menika wong tuwa. Wong tuwa menika tembungipun metu-metu wis nggawa yen rembugan ya sing apik. Yen rembugan ya sarwa sing bener aja nganti gawe kapitunah ning liyan. Saenipun perkawis ngrembak pejahipun para Pandhawa dipun cupet semanten kemawon. Dipun cupet semanten kemawon. Yayi. Pandhawa menika tasih kadang panjenengan piyambak. Pandhawa menika tasih kadangipun Yayi Prabu Duryudana sami-sami turas begawan wiyasa ing Saptawarga. Menika tasih tunggil kulit adaging kalian sangganing para Sata Kurawa. Lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yayi Prabu menika saged kasembatan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu. Ingkang dipun kukup menapanipun kula badhe nyuwun mriksa. Menawi Yayi Prabu saged mejahi para Pandhawa menika ngukup kemenangan menika lajeng kabagyaning batos Paduka Yayi Prabu menika ngraosaken menapa? Wonten ingkang kula raosaken. Kula lega dampar ke Prabu Negari Ngastina menika mboten badhe wonten ingkang ngujik, mboten badhe wonten ingkang bebeda. Kula lenggah dampar negari Ngastina. Ngastina dadi kukupane Duryudana. Kabukten Ngastina badhe run tumurun dhateng turus turasipun Duryudana. Dados perkawis saking Paduka Gedhing kalih para Pandhawa menika namung rembak babagan kabukten negari Ngastina. Ih, kasinggihan mekaten Yayi. Ngastina menika jembaripun sak yojana persagi. Ngastina menika mboten wonten ingkang nandingi ya jajane ya jembare negara menika sedaya sami ngakeni. Negari sak jagat menika mboten wonten ingkang timbang sak traju sak bobot kaliyan negari Ngastina. Upami ya Ngastina menika dipun palih dados kalih ing sepalih kinarya mukti Yayi Prabu sak kadang-kadean ingkang sepalih kinarya mukti para kadang-kadang paduka para Pandhawa menika mangke badhe pikantuk katentreman. Tegesipun Pandhawa badhe nampi paduka Yayi Prabu badhe nampi ngemekasan Pandhawa lan Kurawa sami-sami mukti awibawa Nyokrawati wonten negari Ngastina. Mboten badhe wonten dardah tumrap turasing begawan wiyasa menika menawi kula ikhlas. Menika menawi kula lila. Nyatanipun aja kok separuh. Nadyan sakpro sekawan aja kok sakpro papat, sakpro wolu, sakpro 16, sakpro 32. Sedumuk batuk senyari bumi Pandhawa isa ngejeki negara Ngastina lamun wis gumlundhung mestakane Duryudana. Mila menawi paduka panjenengan Kanjeng Kakawu Prabu paring dawuh supados sak mangke kula mukti sesarengan wonten negari Ngastina, Pandhawa sepalih, Kurawa sepalih mriku mboten badhe wonten paripurnanipun lan mboten badhe wonten kerampunganipun sabab kula mboten badhe ikhlas nyaosaken negari Ngastina dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi tilo mekaten ateges Yayi Prabu menika cukeng. Yayi Prabu Duryudana cukeng kekai negari Ngastina mongko sak mangke tanwande Pandhawa adreng. Ing antawisipun cukeng kalian adreng menika mangke wonten pundi purukipun kejawi amung dados daredah. Menawi ngantos daredah sami-sami tulas begawan wiyasa sami panca bakah rebat kamukten nuwun sewu Yayi.
boten perkawis menang lan kalahe menika sinten menika boten perkara menika. Namung kados menapa raosanipun para-para tiyang kang boten remen dhateng Kurawa lan Pandhawa sami ngraosi padha-padha turasing Begawan Wiyasa, putune Begawan Wiyasa ing satwarga padha regejekan amung rebat kamukten negari Ngastina. Padha regejekan amung rebut derajat lan pangkat menika menapa boten nami nglingsemi. Nggih. Jawi Ratri Menggali. Menika menapa boten nami nglingsemi? Nuwun sewu, Nger. Kepareng abdi kepatihan sumelatur. Paman Haryo atas undi. Pirembagan madyaning masewakan menika sareng kula petang-petang duwin kula taliti jebul lerekipun namung anggen paduka kuwatir sarta sumelang menawi sak mangke mangsa-mangsa Pandhawa menika badhe ngucik ke Prabu ning Ngastina. Kasinggan mekaten. Mila angkah kula Pandhawa aja nganti urip kesuwen wonten ing alam Padang. Pandhawa kudu dicopet umure. Pandhawa kudu mati sadurunge tumapak perang gedhe Bratayuda menawi kelampan mekaten. Nuwun sewu. Tanwandi ingkang putra ing Ngastina anggenipun lenggah dampar badhe ngraosaken kabagyaning lair tuwin batos kula mboten wonten ingkang ngucik ke Prabu ning Ngastina. Nuwun sewu. Menawi jenengan dika anak Prabu menika badhe mejahi para Pandhawa. Monggo nyatanipun jengandika anak Prabu menika sampun wungsal wangsul damel karti sampeka pejahing para Pandhawa kalian ingkang bapa ing kepatihan sepisan kemawon dereng wonten ingkang saged kasembadan. Contonipun nalika Bratasena dipun racun dipun lebetaken wonten ing Sumarupas pengangkah Bratasena pejah nanging nyatanipun ugi mboten pejah malah Bratasena pikantuk wahyu tirta rasa kundha menika sepisan angka kalih nalika Bratasena dipun larapaken wonten ing Wana Marta supados babat Wana Marta. Wana Marta papaning jim setan priprayangan supados Bratasena pejah ewadene ora mati ning malah mukti. Wonten malih panunggalanipun nalika dipun dhawuh supados ngupaya tirta pawitra mahning suci minggah gunung Candramuka wonten ing Wana Tikbrasara. Sinten ingkang wantun mlebet Wana Tikbrasara? Mboten wonten. Ning nyatane Bratasena pikantuk kayugung susu ingkang tuwin tirta pawitra mahning suci. Wungsal wangsul kula lan panjenengan damel karti sampeka pejahing para Pandhawa. Malah langkung-langkung menawi panjenengan kemutan duk nalika wonten lampahan bali sigala-gala wonten ing kitha Pramanakati wonten ing Waranawata. Menawi dipun alar cara kamanungsan Pandhawa tentu pejah awit kobong wonten telenging bali Palerman. Ewadene Pandhawa saged oncat saking bebaya geni menika ateges. Nuwun sewu lho Nger, Pandhawa menika menawi dipun jangka pejahipun angel anggenipun badhe jangka pejahipun para Pandhawa. Nanging sakboten-botenipun kula lan paman kedah budidaya. Lah menika wonten atur pamrayogi. Pamrayogi kados pundi? Sakmenika ngaten. Pandhawa menika wiwit alit dipun suwitakaken kalian Begawan Durna. Mongko saking pitangan kula anggenipun srawung kalian Kakang Durna menika Pandhawa sampun tetaunan malah sedaya sami ngertos nek Pandhawa menika siswaning Begawan Durna. Kula kinten piyayi wonten ing mriki ingkang sami lenggah menika wonten ing pasewakan menika janjanipun ngertos pengapersaning para Pandhawa ning emoh matur emoh munjuk atur ngerso jengandika anak Prabu mung merga dheweke ngoncati pakaryan wedi nek mengko diwenehi panguwasa sarta Purbawasesa mateni para Pandhawa. Nuwun sewu. Menawi mboten selak batosipun kula kinten Kakang Durna ngertos pengapesanipun para Pandhawa. Mila bab panjenengan badhe mejahi para Pandhawa menika saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan kapasrahna kalian Kakang Penemban Durna. Jagat Dewa Bathara. Bapa Durna, Jagat Dewa Bathara. Bapa Durna. Panten dawuh, Ken. Kenging menapa sajak kaget penggalipun? Oh, inggih, inggih. Nedheng kemawon midhangetan tang sabdanipun para priyagung-priyagung sami lenggah wonten ing Datra ya mereka sasamunipun ngaten ajeng wonten pangandika saking Adipati Harya Sengkuni semunipun manah kula radi gumregel. Gumregel kados pundi? Inggih anggenipun paring dawuh.
Adi Haryo Pati Sengkuni menika bila Pandhawa menika siswa kula. Tumuntun kula badhe kapasran pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang, ning rak apa sing tak aturke iki bener. Bener, bener Dik Pati. Bener ning kowe iki nyilakake kancamu dhewe. Lho kok nyilakake kancamu ku dhewe? Nuwun sewu Di. Kula menika pendhita, kula menika brahmana. Kula menika guru. Guru niku ana jarwa dosoke iso diguku lan ditiru. Nggih. Pandhawa menika siswa kula, Kurawa menika siswa kula. Apa ta sababe pendak-pendak ngrembug mantep-manteni para Pandhawa? Kula ora tau usul. Kula ora tau interupsi. Nggih. Mergo kula mah nek dinahi pakaryan mateni para Pandhawa kejaba, nek Durna kuwi diwenehi pakaryan bedah negara, mboyong putri bondo ratu. Pundi papanipun ing kedadipun bedah dening anak Prabu Tiridana? Kula sagah sampun ngantos kok mbeta para sata Kurawa. Nadyan Durna ijen tanpa rawang nek ora iso bedah negara, ngleksanake wis didhawuhi anak Prabu Tiridana. Oh, sampun jeneng kula menika gurune wong perang. Nggih. Sapa sing ora ngerti karo Kumbayana? Sapa sing ora ngerti karo nom-noman kula? Nggih. Nom-noman kula menika satriya pengpengan. Sapa wae sing tak tantang ora ana sing menang karo aku. Dasare kula menika rumite, murite mboten sah kesusu. Ngenten iki carane ngelucu niku ngenten iki. Nggih mboten sanes niku kebablasan. Sapa sing ora ngerti Begawan Durna niku murid e Begawan Rama Bhargawa. Sapa sing iso ngguli kadijane Begawan Durna? Nggih. Nah upama kula didhawuhi bedah negara, kula saguh. Ning nek kudu mateni para Pandhawa, nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Mboten neges kula badhe selak dhateng kewajiban, kula menika nenggoni dateng jejering pendhita. Apa ora saru dinulu? Apa ora mbebangeri asmaning Begawan Durna ing atase kula menika guru kok tegel karo murite? Leres ngaten menika Bapak Durna. Nggih, nggih. Ing atase guru arep mentol karo murite kuwi do nyono cerak nyono padha pestani yen to Begawan Durna kuwi le dadi guru. Ora ana nyatane. Le dadi pendhita, le putih ming serban karo kedune ning pambegane elek. Nah, niku. Marungake Dik Pati. Aja wateni somong sampean niku. Ning nuwun sewu, sakniki kula tak takon karo sampean. Mang takon waton ora ngelangel. Sampean niku nayaka pundi? Lho, nayaka Ngastina. Tegese sampean yup wonten pengayomanipun anak Prabu Duryudana. Sampean iso mukti teng Sukalima peparinge anak Prabu Duryudana. Sampean duwe apa-apa peparinge anak Prabu Duryudana. Saniki nek ratune dawuh karo sampean apa sampean arep selak? Mboten. Anek ora mang tandangi. Napa sing kula tandangi? Mateni para Pandhawa. Nuwun sewu, nek liyane oke. Lho. Durna kok nganggulke barang. Wayang niku saniki bebas kok dipate. Tangane basane tari-tari do radong. Ngaten. Baiklah. Kula saga. Ning nek kon matani para Pandhawa, nuwun sewu kula mboten saga. Oh, Durna. Wonten dawuh. Mrai ngaten cetha. Mrai jengan iku Bapak Durna menika mboten lahir batin kaliyan ingkang putra Ngastina. Lahir batos, nggih, lahir batos. Mrai lahir batos ki menapa panjenengan mboten nglaksanake dawuhing Ratu Ngastina? Oh, lah menika, nggih. Menika geseh kaliyan batos kula, geseh kaliyan ati kula. Ora usah dadak nganggo digesek-gesekke. Pun toh, sampean gak ngendika sakniki ngeten mawon. Pripun, pripun? Upama sampean ora gelem mateni, ning sampean anggere gelem gelem ngandake keringkiyan.
Sinomati jagat kinari among Mbak Lumembak Mbak Insamutro den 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 dengan oh Bapak Durna Bapak ing Soko Lima kula wonten maring adhawuh nggih menapa menika siswa panjenengan saking garing guwa Kirata namipun Guru Tahono. Inggih, menika anak kula, murid pun Guru Tahono. Ger, Guru Tahono. Wonten dawuh Bapa Penemban. Oh, beca kemayangan. Denengan pun tak kandhi sawana negara Ngastina iki mau. Ndak aturake marang anak Prabu Duryudana malah kowe entuk kanugrahan bakal nampa kewajiban saka anak Prabu Ngastina. Aja nganti lir wae ing sesanggeman ya, Ger. Lha iki ngestaken dawuh Bapa Penemban. Wela kok duwe murid wujud buta kaya ngono. Pripun Dik Pate delok dedeg piadeke wis iso di ngerteni yen to Pandhawa mesti bakal kalah karo Guru Tahono. Niki nek kon ngadeg dedeg piadeke padha karo Werkudara. Nggih, nggih. Pun ampun kuwatir. Pun entuk pinten sasi le suwita teng Soko Lima. Lagi wingi daftarke. Lho lah kok wis diaku murid kok wis dijokke ning pabaratan. Sing jeneng murid niku kudu iso misulake. Suwijining dharma bekti karo bapak guru. Nek nganti Guru Tahono niki mengke iso mateni para Pandhawa apa ora jeneng ngangkat marang derajating guru. Jernyatane guru menika ugi sinebut tiyang sepuh. Mikul dhuwur mendem jero karo jenenge wong tuwa. Oh nggih, syukur. Ya muga-muga iso menang mungsu Pandhawa. Nggih, Dik Pate. Nek tak sawang kok kayane ora. Mbok ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Sampeyan iki kula senengane ora percaya kalih kula. Pun monggo kula caosi kamardikan sami rembagan wonten mriki. Kula tak meneng mawon. Syukur kowe. Anak Prabu malah duka kaya ngono. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Guru Tahono wonten timbalan sinipun. Padha kanthi rejo sapraptamu. Dan sabi nayonganing kawidadan diring sambi kolo keparang kulo ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kulo kunjuk diweji tak tumpo ora liwat pangestu kutampa nono lo bundinggo jimat pariping daya nono ing kasantosan opo bener kowe suwita marang bapa Penemban Durna kasinggihan mekaten wonten menapa sinuwun dinjenengan ngandika nimbali dhateng pisuwanipun ing abdipun Guru Tahono. Guru Tahono, wonten dawuh jroning pirembugan madaning Datulaya iki krembug perkara patine para Pandhawa. Monggo wis marambah makaping-kaping ingsun gawe srana karti sampeka supaya Pandhawa tekaning pati parandene gagar wigar tanantuk karya. Mula wektu dina iki dawe Bapa Durna ngendikake yen to duwe murid anyar ingkang sanyata dibya Sura Sekti Kalintang jayaning perang ingkang bakal diajokake ana ing pabaratan tegese duwe kewajiban kudu cilik bondo para Pandhawa gedhe kawipati ning Pandhawa apa kira-kira kowe saguh nuwun sewu sinuwun sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged. Nanging gandeng menika dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdipun Guru Tahono namung sendika ndherek kersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina
Yen to pancen kaya ngono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih, mboten dados menapa. Namung mugi dadosna ing kawuningan saderengipun menapa kepareng kula badhe munjuk atur. Kowe bakal matur apa? Nuwun sewu sinuwun. Kula sampun mangertos miturut pengendikanipun Bapa guru kula, Bapa Durna. Pendak-pendak Gusti kula ing Ngastina ngawontenaken pasewakan boten wonten ingkang rinembag kejawi amung pejahipun para Pandhawa. Namung sebab menapa to jengandika Gusti kula ingkang sinuwun menika boten nate kasembadan damel pejahing para Pandhawa. Boten berkawis Pandhawa menika digdaya menika babar pisan boten. Boten berkawis Pandhawa menika kinayoman dening dewa menika ugi boten. Namung wonten sababipun. Sabab apa? Sabab nuwun sewu. Panjenengan anggenipun paring pangandikan bab pejahipun para Pandhawa lan damel srana patine Pandhawa menika mboten mawas tuwin mboten ningali dhateng gelagat lan pasemon. Tegese piye? Nuwun sewu. Ngastina menika ngibarate kados dene glugu ketelusuban wuyung. Ketingalipun membo-membo dados pengayomanipun negari Ngastina. Ketingalipun dados sesepuh negari Ngastina. Nanging nuwun sewu sinuwun batosipun sumendhe dhateng para Pandhawa. Batosipun ngayomi dhateng para Pandhawa. Nadyan pendak dinten sowan dhateng negari Ngastina, ngaku menawi dados pengayomanipun negari Ngastina, nanging sejatosipun batosipun tansah mayungi dhateng para Pandhawa. Inggih tiyang menika ingkang dadal karti sampekanipun anak Prabu Ngastina. Wekasan pendak-pendak damel pejahing para Pandhawa mboten nate kasembadan. Mila menawi tiyang menika tasih lenggah wonten ing mriki, nadyan kados menapa karti sampe kangen paduka ginakaken mboten badhe kasembadan damel pejahing para Pandhawa. Alit priyagung menika kedah kesah saking negari Ngastina, agengipun sampun ngantos dipun agen menawi menika sesepuh negari Ngastina sinuwun. Maning jajalan at sekertani bawono iblis tanep. Walah dalah. Ora melu-melu apa-apa lah kok di singgol jenenge Baladewa parat. Eh, kula taono. Ora sandadak kowe ngucap sing werna-werna. Aku wong gerang, aku ki wong tuwa. Sing jeneng wong tuwa kaya Baladewa iki ora sandadak mbok rasani, mbok balang liring waya aku wis krasa. Nanging ngucapmu ngen cemang deleming andar-andar kendukur. Kowe ngandhake yen to Ngastina kene ana glugu ketusuban duyung. Ana wong kang dedeple ning negara Ngastina nanging batin ngayomi marang para Pandhawa. Aku tak takon karo kowe. Kowe siswaning Begawan Durna kowe mapan ning Ngastina lagi wingi sore lah kok iso ngucap kaya ngono kuwi, kowe pawitanmu apa? Dasarmu apa iblis? Pawitanmu apa? Dasarmu apa? Mokal kowe ora ngerti yo. Nata Mandura Prabu Baladewa iki lahir batin gone ngayomi marang para Sata Kurawa. Pendak-pendak aku dikanti rembugan patine para Pandhawa pamrihku aja nganti kelakon mergo Pandhawa kuwi adiku, Kurawa kuwi adiku. Aku kuwi kadange tuwa pengen adi-adiku do rukun, lah kok malah ana wujuding buta ing ngecomlang deleming kaya grojogan ucape nyalahke karo Baladewa. Yen manjen kowe arep luput tekan marang Baladewa, saiki ayo tak tanting regane atiku. Nek kowe iso ngandhake to Baladewa kuwi panjal maning mungsuh. Yen to batinku kuwi ngayomi marang para Pandhawa. Dasarmu apa? Lan apa wadanmu apa alasanmu apa kowe matura? Yen kowe ora iso kemecap apa kelakon ana wujuding buta tangguh keset dase nang kene. Ora taun, ha. Cuman iki nek omong iki diati-ati. Ah, kowe omong kaya ngono kuwi ora-orane ngembet karo keselamatane burumu Begawan Durna kok dikira aku ora ngandani karo kowe dikira aku iki ora nuturi karo kowe. Ayo Gage Wangsulan. Gage Wangsulan. Apa kira-kira Baladewa iki nek mamrih marang katentreman, mamrih karo kerukunan, kerukunane Pandhawa lan Kurawa kleru. Ya ngono apa piye? Apa kira-kira Baladewa iki nek kepengin nyawang adik-adikku do rukun aku kleru. Aku kleru ngono apa piye?
upama tok klerokke cetha yen kowe suwijining yaksa sing wis pinger kiblatmu. Kowe ora ngerti marang karukunan, kowe ora ngerti marang katentreman sing tok oyak. Gonmu kepengin entuk derajat pangkat sarana kowe ancik-ancik marang jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen pancen kowe sago materi para Pandhawa, yen pancen kowe sago materi anak-anak Pandhawa gage, tak sawang. Kowe ora iso materi Pandhawa, ora iso materi anak-anak Pandhawa, tak goleki, tak longgo nenggolo cocotmu parat kowe. Pripun Kakang Dirna urung-urung kok gawe masalah. Ah, kura dakno ki pancen sok aneh-aneh kok senengane. Kowe iki tak dawuhi menawa supaya nampa timbalane anak Prabu Durdara ki nek didhawuhi terus sendika ngono wae kok dadak ngrembug glugu barang. Glugu ngembleki cengalmu ki papiye. Mboten kula namung matur menapa wontenipun bapa meneban. Prabu Baladewa menika sayekti lair wonten Ngastina nanging batin wonten Pandhawa. Perkara anak Prabu Baladewa kuwi pambegane kaya ngono kuwi rasa mbok rembug. Kowe ora ngerti to? Anak Prabu Baladewa kuwi pambegane piyaine dosa kau. Yen kena rembug sithik wae kecocok atine banjur duka-duka kaya ngono kae. Mengko yen wis duka kaya ngono kae, sing diluputke ora meng kowe, ning aku. Aku mesti diancam. Ketoke niki wau nggih pun ngoten niku. Teng mburi niki wau sadurunge maju pun ngunake Dura Dauna meniku pendhita buta ya telek anake murite pendhita ya dapure kaya ngono kok jejeki karo mlaku ngenten niku tenane Dik nggih sampeyan niku medan-medani kula weh mbok kula niku ora tau goro kula niku wong tuwa nek goro dosa wah sampeyan kok ngerti dosa. Sama niku ora tau percaya karo dosa kok. Yakin muni ngonten niku. Oh, ngandel ora kula taono kuwi senengane kaya ngono kok. Yen pancen apa sing dadi gunemamu bener. Malah kepara dina iki. Yen pancen Koko Prabu kuwi ora lahir batin ana negara Ngastina, kula taono. Sopo wae sing ora lahir batin karo Duryudana wajib mbok bondo tangane mbok krincung sikile. Menawi mekaten menapa dipun lilani kula ugi badhe ngrangket Prabu Baladewa yen Koko Prabu lair dening Ngastina batin dening Pandhawa tegese kuwi wonge Pandhawa kuwi mata pitayaning Pandhawa wajib mbok rangket lha dalah iki nek ngaten nyuwun pamit bidal kula mbincang menapa kesaguhanmu mung kandhung ning pangucap ora kababar dadi pakarti ora ana nyatane. Kowe tekan negara Ngastina, hak tugel gulumu tak pajang ning alun-alun. Nyuwun pamit tambahi pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik guru tahono. Dawuh, Ger.
ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Boten ketang dereng wonten nyatanipun nanging manah kula ora ditentrem, ora diayem. Awit sampun wonten ingkang wantun badhe damel pecahipun para Pandhawa. Oh, inggih, inggih. Namung mugi-mugi sedaya dipun tindakaken dening Guru Hataono saged to. Numusi lan saged kasembadan nggih, Nger. Nggih, kula sumanggaken. Paman Arya, wonten dawuh. Sampun ngantos jengandika Paman Arya. Lenggah wonten garing Ngastina. Kepareng paduka anak Prabu budhal nopo Wadyapura Soto Kurawa. Jampangi lampahing Guru Tahuna. Nun inggih. Ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bawaduna. Wonten dawuh. Kula kanthi manjing Sasana Pambujanan. Sasana Pambujanan menika menapa nggih? Sasana Pambujanan menika sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Iya. Mangga-mangga kula dherekaken. Anggrimu ning ngono kok les regep. Miturut ambunipun kok soto menika nggih. Iya. Kremenan kula. Syukur, syukur. Sami, sami. Sami, sampeyane tahu guling ya seneng, soto ya seneng. Napa-napa niku wonten kalah. Nggih. Kartawarma, wonten timbalan ing ngadhep budhal no kang padha sibeng sun kundur ngedaton. Nun paramadal pasilan, sing ati aja aja kaya bocah cilik. Kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Kartawarma. Purna gatining maranggilan. Salah-salah kundung ketatun jeluk sangking dampar ketun ngeramit gambaran gading kadirangan sanggaring perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyong ngambil upacara ning keprabun kawis tinggal saking manduro kadyo kekebiaran tindaknya Sri Noro Roto Wau. Kau tak
Madung dawuh sinuwun Gusti kula Prabu Gara Tahuna samangke ngawe sanganing Purwadya Bala saking negari Guwa Kirata diwaji kula semadung dawuh iki diwaji kula semadung dawuh diwaji kula semadung dawuh yo kabeh ora tak wiji mboko siji dina samengko Gunggu Suwito marang Begawan Durna jebul abot reruba ingkang kudu tak sandhang nderekake sawaning Begawan Durna nenegara Ngastina jebul aku kudu sinampiran pakaryan mateni Pandhawa mejahi para Pandhawa ya pancen mengkono ora mung pendhawane klebu lancur-lancur Pandhawa kudu disirnakake
Mula wektu dina iki kowe aja mbok kendhone nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana. Para wadya bala segelar sepapan aja nganti ana ingkang jejer. Waton lanang nyekel gegaman siagakno wadya bala buta patang penancat sak panekare wisan. Aja neng keri ngendi ketemu anak Pandhawa lan Pandhawane. Ora usah dadak sangga runggilan walang ati. Sapa iso ngaturke kewandaning Pandhawa lan anak Pandhawa gedhe ganjaraning saka Guru Dahono. Walah ta. Menawi tetelo mengaten lajeng pangkating para wadya bala mbincang menapa. Ora ketang sambung obor celok lintang mangkato dina iki. Niki ngestakaken dawuhe kanca dawek-dawek. Mangkat dina iki Kretna wadya bala buta lan para wadya bala berkasaan jim setan mriprayangan mersakake ndak ming ditumpuk eneng isor kala-kala ditokke. Kowe nggih ngestakaken dawuh. Thank you.
rau kentir cok kisah aman ame anane no nyeng ngelit aku nek ora melu nyeng ngelit inyen ah ya nyur angel bokonge wis iwir-iwir armo amasa ol woi nyung eh kalau selamat lah ini kedele gedek kedele tambah ya radio kedele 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 kalau kedele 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 mangkat estoke jawe sing marahi ndase gedhe kok nek ora disengko ora metu ayo do mangkat cah ayo do mateni Pandhawa ya, selamat tani Pandhawa. Pak Yai ramane sing apik. Kendange cai pengwi muni. Mati, ayo dah nembang sindene ora aku cek.
iki dadi demit kok ngrekasa. Iwi. Ayo cah do mangkat cah. Sewengi nyambut gawe ne meng guyu tok. Angap gelem ora. Ora gelem. Mas. Aku mbok sekali-sekali. Halo, kae digeguyu kae. Ya ben kae jane ming arep ngeser aku ora kelakono, Mas. Sekali-sekali nderek ya, Mas. Nderek nanti. Mas nek tindak. Aku nderek. Mas aku nderek. Ora sok diubah-ubahke ngono kuwi. Begini nek omong nek tak ubah-ubahke ngono kuwi iki. Iki piye coba ya? Ya wis biasa ya, Mas. Oh ya wis. Wis ora kurang nggon kula lan. Nek ora melu aku ki nang omah kesepian ora ana kancane. Hop. Ora ubah-ubah. Kaya ngono kuwi. Mas. Melu. Ora. Mas. Tak mangkat sik. Mas. Ora. Mas. Melu to. Melu ora. Ya wis ora sida lunga. Gini, minti anaknya rasih dolungo. Dolungo ah. Urarap kengguh aku. Mas. Mas. Ora. Mas. Ora. Ya weh, tak tawake lho. Hus. Diskon, diskon. Ditawak. Ah, pocongan. Piye to kae iki? Padha-padha le pocongan kok wedi. Pocongane mbiyen penyanyi dangdut. Langgam rengu ya gong sing diaturake langgam rengu. Ya kejaba saka kuwi aja lirweng kewajiban gong. Truk ya kang garing aku manut. Ayo le Bagong. Kae lu bapak ngejak sowan nang negara Ngamarta kabar sing ditampa. Heeh. Ngamarta suwung. Lho. Dene ndi? Dene ndi? Dene Prabu
Puntadewa ndara Werkudara ndara Janaka ndara Nekula karo Sedewa do tindak ngendi? Aku dhewe ora ngerti. Engko gaming blonjo ora. Piyayok blonjo iki cara ngendi ora? Awak dhewe kudu melu prihatin piye carane ayo sowan ning negara Ngamarta. Ayo tak dherekke terus ndak diantu-antu karo kakekne Semar. Ya. Ayo Reng, ya. Janeng yaning taloko kati langit mambang pantepas wulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Miat langening kalang gimana gelar pandan muncar tinun lir kekunang surem sorotetan padang om kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, werkencang Warudaya, Mbak Pak Pong, Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Punapi, Di? Menika teka sanes Puntadewa ingkang sowan.
nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka miwah kembar. Ah, inggih. Sejatosipun sampun aturaken lesanipun wayah jengandikipun Puntadewa. Nanging nalika semanten Werkudara ingkang matur ngersanipun ing Raka Sidi pangudal-udal miwah Janaka tuwin kembar. Anggenipun kepingin makili kadangipun sepuh Sawangreso Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi wonten lepatipun ingkang Raka Sidi pangudal-udal kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula boten saged nyuwanaken pun Puntadewa. Nanging kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar. Inggih Kakang boten dados menapa. Namung latri ngatos-atos lidi sajaipun Werkudara sampun gembol. Atur ngersanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menawi wonten pandangan mangke Werkudara sampun tata-tata sajaipun ngaten. Nanging Werkudara mboten badhe ngasoraken pangwaos sulun Kakang. Ah sing kandha sapa? Ah kula iki mawon ketekuk-tekuk teng ngarcapada. Mila kedah ngatos-atos Kakang Trudo, latri lenggah ingkang mlangkung prayogi. Ah nggih. Werkudara, nggih. Sapa ingkang bakal minangka dadi juru wicara saka pandangan ulun ngger? Aku. Aku sing bakal mangsuli pangandikaning guru kakekku. Ya. Kanthi cara mengko-mengko bakal glamblang sapa ingkang nandhang kaluputan. Nanging kosek aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Jeneng aku mangsuli lawan apa sing dadi ngendikaning guru kakekku. Aku tak takon luwih dhisik. Bebener yen ing pirang perkara. Sabab bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake. Semono uga sewalike. Mula aja nganti kowe mengko ora netepi minangka dadi jawata ing ngadil tumrap titahe. Bener mau ana pirang perkara. Hai, mulai cah iki ngono ta ya. Das pundi iki? Bener kuwi ana telung perkara. Bener pribadi, bener ing bebrayan. Angga ketelu bener ingkang maha nasa. Tegese ngene Werkudara. Bener pribadi kuwi bener tumrap awake dhewe nanging durung karuan bener tumrap iwa tengene. Kuwi bener pribadi. Bener ing bebrayan kuwi wah gingsir. Saiki iya, besok bisa ora, semono uga. Saiki ora, besok bisa iya. Kuwi tegese bener ing bebrayan. Wondene bener sejati kuwi bener ingkang maha nasa. Tegese bener tumrap ing Gusti. Kuwi ora bakal bisa diowah-owah. Werkudara, mula kang sangga kuwi gage. Saiki kowe bakal takon karo aku perkara apa? Kena ngapa Puntadewa ora mbok sumanake ning kayiwangan? Luwe dhisik aku tak takon. Kena ngapa dadak Puntadewa kakangku sing mbok adawi supaya sowan? Merga Puntadewa keluputan. Lupute kakangku menyang endi? Mergo nganggo jeneng Puntadewa sarta nganggo gegelung kelik. Bakal lak wangsuli apa kang dadi pengendikaning guru kakekku. Puntadewa diluputake dasare apa? Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani cetha lamun keluhurane kadang mungkuli para jawata. Busik. Yen mbok werdekke kaya ngono pancen Puntadewa luput nanging tumrap aku werdine jeneng Puntadewa ora kaya ngono. Werdining Puntadewa piye nggir? Werdine luhur sarta dewa. Punta kuwi luhur dewa wis ngarani. Saiki aku tak takon ngendi ana titah sing keluhurane ngungkuli karo mbarep kakangku. Mbarep kakangku kaya aja kok wujuding bondo donya. Nadyan nyawane dhewe dijaluk karo wong yen to kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Nyawane Puntadewa diwenehake. Ngendi eneng menungsa sing nyawane dijaluk karo wong liya diwenehake? Kejaba mung Puntadewa kakangku. Tegese Puntadewa kuwi luhur bebudene. Mula ora aneh yen to luhure Puntadewa ngungkuli marang para jawata. Saiki aku tak takon, dewa ngendi sing dijaluk pati uripe karo titah diwenehake? Diar kowe. Ora ta ya. Nyatane ya bener ngono kok. Iya. Nanging tumrap ulun luput, aku wis kandha ngarep. Aku wis kandha. Yen to wangsulan kuwi iki mbok benerake ya monggo, mbok luputake ya monggo, nanging kanthi dasar kaya mengkene aku ora iso nampa yen jeneng Puntadewa mbok luputake. Puntadewa uga kluputan nggone nganggo gegelung keling. Kose, saya aku tak takon.
Punto Dewa nggone nganggo gelung keling kakangku kae wiwit lair digelung karo Babu Kunthi. Nanging sabab apa saiki tak takoni. Teko Dewa le ngluputke Punto Dewa kakangku lagi saiki ora biyen-biyen jaman nalika lair. Jaman digelung dening Babu Kunthi. Kena ngopo lagi saiki? Dewa-dewa biyen dhewe apa? Ora biyen-biyen nggone ngluputake karo barep kakangku. Pripun, Di? Pripun kok gembos niku pripun? Wah, berkudaran niku pancen pinter tenan. Ya ya bener ngono kok. Nek pancen diluputake jaman nganggo gelung keling ya biyen-biyen nalika digelung dening Dewi Kunthi. Lah saiki lagi diluputake lah ya pitakonane mesti kaya ngono. Kuwi menika leres, Di, menika leres. Kakang Rodo sampun tumut-tumut. Ah, pripun panjenengan ora iso wangsulan ngono kok ora melu-melu piye? Aturipun berkudaran menika bener. Lah kok ora biyen-biyen? Sabab nembe saiki para Jawata mangerteni guru kakekku Werkudara piye cetha lamun nggone ngluputake Puntadewa mau ora kok perkara Puntadewa duwe keluputan nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling nanging yen kowe ora goroh karo aku mesthi ana wong sing wadul karo kowe mergo wong mau sengit karo Pandhawa terus golek-golek keluputane Pandhawa banjur guru kakekku ngluputake Puntadewa mergo nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kabeh mau dudu lupute Puntadewa ning pancen kowe nuruti marang wong sing jaluk supaya Puntadewa dihukum iya apa ora iya yae kakang wong nyatanipun nggih ngaten kak wah sampun to panjenengan menika sampun dipun sekak sampun mboten saged mlampah samangke ngaten kemawon panjenengan bloko suta kemawon ayo bloko karo aku sapa wong mau sing jaluk supaya Puntadewa dihukum gedhe-gedhene Pandhawa dikrenah patine mergo nggonmu nuruti karo penjaluke wong mau wah sengara bloko ya apa ya sing jaluk ya dewa ya kulawarga dhewe kok sengara diblakake Kakang Rodo panjenengan menika tumut pundi ah ya tumut sing bener ya panjenengan ya ora bener kok terus pundi malik, saya suwe kok kula kok merinding perlu omongane para kudara menika nanti kula melu-melu panjenengan ora manganangkane gabul pulute pun ta bloko mawon. Ya. Ora kudara ulun jarwani. Sayekti ulun miji lan Puntadewa awit ana pamutahe Betari Durga ing kepingin ulun nglebur kalawan uripe para Pandhawa wektu dina iki uga Bratasena. Permara remang oslom nyong ambrangang ang kadhi karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kanda wastratmaja long-long lalu mangulati yen pancen kaya ngono aja nganti wong sing jaluk karo kowe mau gelo atine saiki ora usah dadak sangga runggi kage aku hukuman sing abot lho perku darang iki piye to eh kita kok malah njaluk dihukum sing abot ki piye ya wis ben yen pancen kowe dadi pemareming guru kakekku, aku minangka titah ming mencak derma nglakoni. Aku hukuman sing abot. Werku dara aja guyon, kita kuwi nek nganti dipatrapi wae hukuman dening Adi Pramesti Bathara Guru, ah ketiwasan. Ketiwasan ya wis ben. Iki dadi jalaran nggonku ketekan penjangkaku. Yen to pancen mengkono kita njaluk dihukum kepiye? Manut, aku mung sak derma nderek. Apa kita kepengin dicemplungake ana ing kawah candra di muka? Woi, sing tak jaluk. Wah, jan. Merku dara jala yang ngono, Ken. Heh, lha piye to kawah candra di muka ki panase? Pitung panas marca padha. Lah kok kita malah kepengin dicemplungake ning kawah candra di muka ki piye to, merku dara? Dipikir lho, Ken, dipikir. Yo, Ben. Kanthi cara mengkono apa gegayuanku sak kadang iki bakal bisa kasembadan. Kita duwe panjangka apa Werkudara dudu perkaramu. Iki perkaraku.
perkara panjangkaku kelakon apa ora kuwi perkarane Werkudara wong liya ora entuk ngerti perkarane Werkudara. Iya ya to yen pancen kaya mengkono ulun udane niki to cemplung telenging kawah Candra Dimuka. Kakang Rada Yama Dipati Katimbalana rasah dadak ngundang Yama Dipati. Aku dhewe sing arep mapan ana ing pinggiring Candra Dimuka tak jegur ana ing kawah. Adi-adiku tak gendonge kabeh. Pandhita kang kinarya wangsit Bindha Kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone yang kalih ing kanggong. Alah di manah kula mboten sekeca. Mboten sekeca kados pundi? Werkudara Janaka kembar mboten luput, mboten lepat, mboten kedunungan kelepatan lah kok ditemplungaken wonten ing kawah. Menika pamundhutipun Werkudara piyambak. Menawi kula mboten minangkani mangke kinten kula mboten saged damel maremipun Werkudara. Ah inggih, ning menika lepat. Nuwun sewu lho, Di. Tiyang menika menawi nandhang kalepatan menika mangke badhe ngunduh wonten pakarti, sapa sing tandurane ala bakal ngunduh pakarti sing ala. Sapa sing tandurane becik bakal ngunduh pakarti sing apik. Mangke menawi wonten menapa menapanipun kula ingkang tanggel jawabipun. Niki ucap sampeyan dhewe lho, Di. Pandu toto kati wisroyo Indriak sosoro maruto pawono bono margono. Bedoro guru Darataya ngandelera. Lagi mingkem bedoro antarada. Ayangan ketekan buto semene gedene tur sone saya sudo saya sudo. Bedoro guru iki sapa? Tepungake wae aku Dewa Amral. Dewa Amral? Yo. Ana wigati apa dene jeneng kita prapta ana ing kaiwangan? Suwe nggonku urip ana ing Madyapada. Suwe mati iki kok. Suwe nggonku urip ana ing Madyapada aku golek dalaning pati. Nanging ora ana mulaku banjur munggah ana ing kayiwangan ingkang wigati aku golek dalaning pati. Gandheng kowe kuwi dewaning para dewa. Bathara Guru, dina samengko aku njaluk supaya kowe iso ngruwat karo aku bakal ingsun luwat. Geni guntur angin mbuyatu momo marang nganggo kita. Ayo. Pusaka wadewatan tumplaken leganing atiku. Ketiban Cis Trisula klakon sirna margolayu mara gage tibakno. Kakang Resi Kanika Putra teka guntur geni guntur angin mboten temomo. Cestri Sulogi mboten temomo. Ah kula sumanggaaken yaksa ulun ora bisa ngruwat kelawan jeneng kita malah kowe sing bakal tak ruwat. Ah Kakang Rodo Bathara
Brada ora lunga. Wis aneh-aneh. Ora mlayu. Mlayu yaine iki darani maling. Durung esuk wis mlayu-mlayu. Wis kana Dewa Amral. Nek ora tok oyak, nek ora tok kapokke ndak saya ngombro-mbro pakartine manik moyo. Bathara Guru Aja mlayu regane ati ku. Langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang maweh gandrung sinuwun Darawati iya Kyai Semar sinuwun Baladewa yo Kakang Semar sinuwun Kresna nola garing iya sinuwun Baladewa nola garing iya Ndara Kresna iya Petra Ndara Baladewa yo Petra iya Kresna ngapak itu kok urung iya Kresna anu sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya iya Bagong tak tompo sinuwun Baladewa ngaturaken bekti kula kunjuk iya Bagong tak tompo kabar sing kula tompo lah kok dadi jarine pepunden Pandhawa sami murca mestine kaya mengkono Kyai Semar iki mau aku lagi saka negara Ngamarta lah kok tinemune tinemune kadang-kadang ku para Pandhawa padha murca. Malah kabar sing tak tampa saka para putra Gatotkaca Antarja Antasena Yayi Darma Aji murka wujud brahola. Merga nututi lawan kadange papat cacahe sing ditimbali dening Wang Pikulun Jatimurti Semar. Ah, napa nggih ngoten? Susule tengkayang. Wah. Geleleng tenan ya, Tru. Heeh. Ketoke wong klumbrak-klumbruk. Wong kaya ora ndek kekuatan bareng ngerti Ndara Kresna paring dawuh. Pandhawa papat ditimbali Wang Pikulun Jatimur. Weh, kula susule tung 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 tung. Ora krasa nek ranggo katok barang ta. Sapa? Semir kae galo deloken kae. Galo kae. Kaya lonceng galo kae. Wis semen wis tuwa ya mbok ya ora apa-apa ora. Ayo ora ya ora sopan sarungan kok. Ah wong ya dipepe nang ngger kali mau apa? Ora dintas to? Ora. Aku ora kon ngentas to? Moh kuning kaya ngono. Jijik itu ora. Wis ben bapakmu men nyambut gawe nalo gareng. Nggih nek ora ngoten ndak bapak niku ora gelem nyambut gawe ora dak. Kala narepa Kresna yen tantulur sanyakra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta kados si Wang Pikulun Bathara Guru iya Kresna ulune ingkang prapta nuwun sewu Bu Kulun paduka ingkang rawuh iya iya Baladewa ing ulune ingkang prapta wonten menapa Bu Kulun pelajar-pelajar
semukat ngalun jaling Husuwa ingin mboten sageti nata kados mekaten. Narayana ulun jarwani kayiwangan geger mergana yaksa ingkang agenge gung aluhur kliwat saka ukuraning titah ngamuk unggung ana ing kayiwangan nganti bujung-bujung lan panjenengan ulun Kresna ulun tulungana ulun nyuwun senjata pitulung yaksa mau sirnakna kula terus minggah ulun kula terus minggah mangke kula ngembadhe mapakaken yaksa menika. Kresna jeming watun saguh. Bathara Manikmaya wae kalah karo buta kuwi nyatane mlayu tekan kene lah kok kowe semaguh bakal mateni buta mau caramu piye Kresna? Oh! Caranipun kados mekaten Koko Prabu. Menawi mboten kados mekaten adi-adi kula Pandhawa mboten badhe wangsul wonten ing jagad. Ayo tandingmu aku legane ngene. Wedan. Welok. Asem. Sinuwun Darawati astane ming demek kancing gelung nil terus ilang wujute nata Darawati kok terus dadi buta semono gedene ya Truk. Ayo lagi iki aku weruh iso semono gedene. Heeh. Andam semono ya Truk. Heeh. Wudu. Kaya nilepyak-pyak-pyak. Aku munggo iso kaya ngono kae gleleng tenan kowe tak idak modar wong loro. Luwanjur diwidak modar wong loro ora. Sak penake dhewe. Saiki tak takon, nek Ndara Baladewa iso ora? Ngono kae. Ha iki ku ketoke gedhe meng awake ora. Ning gombong. Gombong dasmu kuwi. Cengengesan. Mboten sampeyan ya duwe pusaka kaya ngoten mboten. Kae pusakane Kyai Kresna. Arane Kyai Kesawa. Mapane ana ing Kancing Gelung. Banter kebanteren. Sirun mongan mengen wae ora. Bengong to. Mau alon kelirien iki banter kebanteren. Ha iya. Lanjur Bro, meneng wae. Kae dadi sranane Kyai Prabu Ndarawati kok bakal mbalekake para Pandhawa. Nggih, ning dijagani lho Den. Iya. Toto kate wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana iki buta sing oyak-oyak Bathara Guru iki kok iya padha karo aku deteke iki sapa aku bala srewu kowe sapa aku dewa amral. Ayo ndi Bathara Guru, aja nganti kowe wani karo Bathara Guru aku sing dadi pepalang. Wah, gaglak limpamu, wah, lakon gulung dening aku, wah. Ah. Rame genyo perang. Cokot cinokot antem, ngantem. Tendang, tinendang, gulung, ginulung. Para ndiring mangke, para pamirsa kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Awrit menika awrat. Mila kajengipun sami nglembara pangangen-angenipun sak lapangan menika kebak buta. Wong
dodol-dodol nganti tutup kabeh. Dus-dus pating selebar mboten kanten-kanten. Nuwun sewu Yayi. Lho, panjenengan sinten? Menapa panjenengan pangling kalian kula? Kula mboten pangling kalian panjenengan. Kaka Prabu. Awrat-awratipun nungko dateng adi-adi kula ingkang badhe kapatrapan pidana pejah dening Bathara Manik Maya. Mila kula mboten nerimaken, monggo sakmenika kayangan dipun gulung supados risak sedayanipun. Monggo kula dherekaken. Si Kaneka Putra menapa ing sampun paduka ngendikaaken teka kababar dados kasunyatan awit anggen kula hamberung nuruti pamotaipun Betari Durga sak mangke kayiwangan risak amargi dipun damel gulung yaksa kali tenan darat aya pripun mila bencang malih menika menawi tumindak ketatipun petang sampun ngantos grusa-grusu sing jeneng wong pakartine Allah iki mesti undu-unduane ya bakale Allah. Lajeng menika kados pundi? Ha nggih sampun badhe kados pundi malih, risak ya rusak. Waduh Kakang, kula badhe nampi dukanipun Sang Hyang Padha winenang. Enging saged mecahi yaksa menika namung para Pandhawa. Wong ora kleru kok cemplukke nang Kawah Candra Dimuka. Dituruti panjaluke. Menika panjenengan ya ora ngelekake. Pandhawa disusul nang Kawah Candra Dimuka namung Pandhawa ingkang saged ngendhaken kamurkanipun buta kalih menika di. Lakune ngangen gugurang graning arga kura kurnita akhir-akhir rek bumi prakembita padula mangambak-ambak lesus warpinusus setu setu bondo layu om om anjing telenging kawah nenggih Sang Werkudara anggendhong para kadang tiga Raden Janaka miwah nenggih Raden Nakula Sadewa nalika semanten tanggap Risang Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya ing wis pikantuk idi palilah saking Sang Hyang Padha Winenang sigra manjing telenging kawah mila dateni naos panas dening Sanghya Para Pandhawa cingak Sang Werkudara nyumurupi sakataing para sukma ingkang nandhang pasiksan parandring mangke paningaling Sang Werkudara tinuju wonten urup ing ngawarna biru ingkang wujud
Bagni parandening mangke maweh daya asrep sigra den perpeki dening Sang Werkudara wau. Oh. Wujuding cahya biru, wujud geni ingkang cahyane biru, ana ing pojok maweh prabawa adem sak kiwa tengene. Monggo kiwa tengenku katon panas, akeh sing bodho pating jerit nandang pasiksan. Teko iki ana wujuding cahya biru, ana sukma ingkang ora nampa kasiksan malah keporo kiwa tengening papan kene katon adem. Iki sapa? Dene mapan ana ing kene. Iya jagat mangestu ngkara wayah bathara jagat. Werkudara Arjuna nekula sedewa. Kaya ngapa bombong penggalihku. Dene rek lungguhan iki aku bisa adu arep kelawan kulit lan dagingku dhewe. Kelawan putra-putraku ingkang wis tak tinggal nalika semana aku kudu netepi marang sumpah prasetya sinendhal mayang dening Wang Jati Murti. Nekula sedewa. Anakku cah bagus. Kowe wis dewasa kulup. Werkudara Janaka. Pun ibu ngaturake panuwun dene kowe wis kula wentah adhimu kualon yongger Kanjeng Ibu. Oh. Jebul kabeh sing dumadi mau mbabar kasunyatan. Sampeyan isih mapan ana ing kene. Isih lenggah eneng kene. Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nadyan kula mboten saged nyumurupi dhateng pasuryan paduka Kanjeng Ibu, jernyatanipun wiwit lair. Kula lenaken wonten ing jagat Kanjeng Ibu tumuli pinundhut wonten panguwasaning Gusti. Namung lega raos ing manahipun ingkang putra ponakula lan sedewa samangke saged sumungkem padha paduka Kanjeng Ibu. Anakku iya. Iya, Werkudara kelawan Arjuna. Panjen kudu ngene lakon ingkang sinandhang wong atuwamu. Ikhlasna yongkir. Antheping tekating wong atuwamu nggone tresna kelawan ibumu nganti kudu tak rewangi manjing telenging kawah candra dimuka. Ora susah sira banjur nandang susah jroning ati. Iki bakal ndak lakoni nganti entek ing jaman nganti rampung ing jaman gumlaroning jagat Werkudara. Ora dudu kuwi. Pandu bapakku nalika urip nang alam padhang ora nate tumindak ala. Ora nate tumindak sing luput.
ora adil yen to uripe mapan ora ing kawah. Kabeh sing wis mbok sumpahke marang Bathara Guru wis kudu pundhat, wis kudu rampung. Aku ing bakal mudidaya. Ulun ingkang sumusul kelawan jeneng kita Arjuna kembar. Ulun ingkang sumusul kelawan jeneng kita Kulub. Guru kakekku, nalika semana kowe dangu karo aku nduwe gegayuhan apa? Saiki mulo gage sawangen. Niatku pancen wis gambuh, lahir lan batinku nggonku pengin ketemu karo wong tuaku. Ana ing kawah Candra Dimuka kene. Bapakku nampa pasiksan, ibuku nampa pasiksan, ora perkara nggone nandhang dosa, nanging nyaur sumpahe duk nalika semana. Mongko nalika semana nggone kepengin nuruti karo karepane ku, madrim ibuku, yen ngampil Lembu Antine. Apa sampeyan minangka dadi dewaning para dewa ming disuwuni ngampil Lembu Antine? Pitukane kudu nglakoni paukuman pasiksan selawase urip. Wah, ora jeneng adil. Ora kudoro, karep kita piye? Aku wing pari manut karo guru hakekku. Yen pancen pandu ora mbok unggahke ning kasuwargan, tetep Werkudara Janaka kembar ora bali ning jagat. Aku bakal melu bapakku karo ibuku mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Ora kudoro, kayuwangan rusak geger sabab pengamuking buta loro. Kuwi dudu perkaraku. Arep rusak, arep remuk sandangan dhewe. Werkudara ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Apa lelakone tak walik piye? Lelakone mbok walik piye? Nalika Pandhu njaluk karo kowe ana pitukane, saiki Bathara Guru njaluk karo Werkudara ana pitukane. Pitukane apa? Pandhu karo ibuku madrim swargakno, kayangan tak gawe tentrem. Bakal ulun swargake nggih. Panono ing kono wis musna tegese wong atuwa kita. Ya kuwi Pandhu lawan Madrim wis munggah ana ing kasuwargan Nur Kastuba. Ulun nagih janji kita Werkudara kayangan tentremna. Wah, Janaka kembar ayo. Ing mestinipun ngedalaken hawa panas teko anyep kados mekaten jebul Kakang Ismaya. Aku sing wis entuk palilah iwang padha wenang. Panjen kabeh lakon wis diaturke iwang pikulun padha wenang lan iwang pikulun padha wenang ya wis prisa nek kayangan panjen rusak mergo pengamuking buta. Inggih. Namung kula sampun ndodo ing kalepatan Kakang, kula nyuwun pangapunten. Wong ki nek luput apik-apike yen wis ngrumangsani luput lan njaluk ngapura. Kuwi apik-apike wong. Inggih. Ning sing luwih apik meneh nek keluputan mau ora dibaleni kuwi luwih apik meneh Bathara Guru. Inggih. Kula mboten badhe mangsuli menapa ing sampun kula lampahi. Ayo metu saka njero kawah. Ndara-ndara ku Pandhaya wis klakon penjangkane mingkari buta loro kae iso disirnakke apa ora? Monggo.
jelabrong. Mbok yo ora ngono. Wah, buta loro ae tiban ana panah. Mung ngakon apik-apik wae iso nganggo ngetak. Wah, ora trimo. Trimo. Ora trimo dandon karo aku. Iki malah gawe perkara. Kulo tak mateni buta sampeyan kendel mawon. Yo panahe sing apik. Ora mung sing biyeh-biyeh. Biyeh-biyeh iki tembung apa? Manggu panah sing ampuh. Ora mung sok nggo mateni cakil. Mustah kendel. Kulo gage badhe kulo sipat jemparing yo ana. Kesit pindho Radit. Buta kalih ing sami gulung. Nalika semanten kenging pusakane. Kenging pusakaning Sang Arjuna kekalihipun wenteh nenggih Nata Ndrawati miwah Nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Wah!